Stop. Gasip. Nih, rodok mundur sik, mundur. Kurang romantis. Ini tak jeneng. Iki aku sampean. Nah, aku sampean. Iki Dik Niken. Didono. Dik Niken. Mosok Niken yo gragas ngono kuwi. Apa tresno kantang kendake. Ya, aku mau itu. Ngono lho, Dik. Ya, ayo Mas. Ayo Mas. Oh, Di. Buktikan bahwa kamu itu kuat, kamu bener-bener sayang mbak aku. Yuk. Sing nyanyi aku ae. Ya. Aku piye? Sampean koyo kowe mau sing ngene-ngene to, terus ngene, munyer ngene to. Terus mari ngono ngene, terus mari ngono ngene, terus mari ngono tampanono aku ya. Lah, lho sing wedok wis sing wedok. Kita sing wedok setel ya. Loh, ini kan aku manut sama Iya, maaf. Wis cara. Duh, dewa-dewa ning asmara kuatna atiku. Angkana kula lapah tresno datang kendat saking cepet. Iya, nang kuat ae. Kan. Jawab. Lah kok sing mbok sogoi cilik. Mateng ane. Apa rek? Ati. Kalau kok kena mentor mbok ngene Ati. Lho Ati. Ampun. Ki apa rek? Ya, support musik yo. Apa iki? Dok, ini dok. Iki yang ditunggu-tunggu juga masyarakat wonten ing Gresik. Nah. Majem linding Jerlunuk. Nggih. Ya. Waranggone sing lagi naik daun luar biasa. Anak wedok. Untuk menyapa para pemirsa yang ada di Gresik, Nduk Cahyu. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, niki teng PT Petrokimia. Ya PT Petrokimia. Mengadakan acara Ulang tahun yang ke-53 ke-53 sekaligus kemerdekaan Republik Indonesia. Iya, Ya, semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Khususnya buat Bapak sing nanggap jenenge sapa? Ada Pak Dirut. Pak. Oh, piai-piai yang berkepentingan ono keluarga besar PT Petrokimia. Iya, itu. Semoga sehat selalu juga. Iya, sehat. Wah, bagus sih modelmu anak-anak wedhus no kok. Aku dijiwiti terus. Iki sik butuh generasi, butuh masa depan, ora mbok ganggu ning ngono kuwi. Sebelum generasi itu gugur, kita harus mentukulkan generasi lain. Generasi lain. Mau dijak kene. Kene ndur kene. Ndak. Wis, pokoknya Sudah. Ya, wis pokoknya doa terbaik. Doa terbaik untuk Petrokimia, doa terbaik untuk warga masyarakat Gresik. Iya. Ya. Iki ana pamburan lagu napa, Bos? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan Dari Mas Soni Hardiansyah saking Sanggar Baladewa. Nyuwun dipun tembangaken Ninggal katresnan. Nggih. Nah, nyuwun dipun bawani kalawan Mbak Niken Salindri. Boleh. Nah, iki lho. Mas Jo. Dawuh. Dibawani sik. Nggih. Men cetha lagune. Lam tilam. Ya ora apa-apa. Cendhek nih PA. Ayo dibawani bareng-bareng ya kan apa-apa. Sampeyan arep bawa ora to? Enggak aku. Ya. Bawa seminggat tok. Apa Jerlunuk? Saya Mas, soalnya banter kayak bojoku lek pas madoni aku ya. Bojone kluthuk niku spesialis tari, Mas. Ngawur ya.
bojoku instruktur urusan horeg. Kula niku kalih nduk Niken niku wit nalika ramane tasik ngasta dalang. Oh, ngono. Mas Degleng. Ah, iya. Niku wit cilik pancen pun bakat, Mas. Iya, iya, iya. Kula nek nggon ngeten iki pun mateng-matengipun. Heeh, Ngrungokke suarane Niken kepenak. Heeh. Dalange Mas Dwijo Kangko. Heeh. Ngunjuke kopi susu jahe. Heeh. Rokoke Ji Samsu. Heeh. Nyetel radio RRI pas udan gremes. Wah. Wah. Samber mletek bongko kowe. Kowe iki kok sik melu wae ngopo to? Nyangking bokor kanca nani Awas yo, ngambah dhuwur nduk. Dodok medhit ning alon-alon. isi nedo ngatatu Ya. sandang kelawan pangan Sampai nek pomo nembangno tangane ora ndemek kebayak terus ngopo to, Nduk? gak iso. Sinden ki ya non sewu ya, Nduk ya. Paling tidak menjiwai peraga atau penjiwaan dari karakter kita itu harus dipegang. Jadi nek nyekeli ngene iki ora kepenak to. Lah enak. Tangane aja kaya Tapi ra apa-apa. Kan hanya sebatas nyekel kebayang. Nggih. Nek bojoku luwih ekstrim. iya, Mas. Na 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 na. Nah, Langsung. Yang jajal ya. Nggih, nah, ngono Aja to. nyekel kebayak Nduk ya. Nah, aja nyekel kebayak. Ya, Jajal cek lentangane Umi Nduk. modus ki. Ora, wong sampean ki ponakanku nyapa teko modus barang ki. Nah, ngono. Kaya Kangen tuh sampe nasine mbek aku. Lah nyapa teko kangenmu. Aku ibuku tak tinggal pirang-pirang dina lho Nduk iki. Aku iso dakoh iki ndengenane dikabari saya wis gandeng karo tanggoku saiki. Ya matur nuwun layakno anake kok ganteng-ganteng. Ono. Ya iku Sing moto ki bahaya. Kok mbok foto, mbok story captione cukluk rabi neh ngono mesti iki. wong melek sabarana. Dadi wit Mo nyapo aku dadi wit. Awakmu kuwi sing pantes dadi kursi. Aku wit ra pantes. Nek nggon ngene iki canem lungguhe ning taman ada kursinya. Kamu jadi kursi. Oke. Yo ning ngarepe Niken kono. Lho. Cet aidan iki.
Kok iso? Kursi kok iso ngene iki lho. Ora tau ning kenjeran kowe. Ngapa? Kursi pantai ngono kuwi. Kursi pantai pakule pas modot. Ayo dipersani lah ora pantes. Ngeten. Nah. Adikku Bu Cahyu. Iya, Masku. Sampeyan tak tresnani banget. Mula dudohke rasa tresnaku tak pundhutne kursi sing limited edition. Limited edition. Cepat hanya muncul satu kali. Iya, dilenggahi Dok Iya. karo bawa kepenak. Nah. Kok kurang dhuwur? Piye? Itu kurang tinggi. Kamu agak Kalau kesana. kemendekan enggak enak. Kamu kan bilang ke Om Ton, nek Iya. kira-kira kursi ini kurang dhuwur ki setelane didelok. Gimana? Iki mergo ndek karena Iya. tombolnya tinggi nggak kamu pencet. Ada tombolnya. Ada. Gimana? Angger dipencet mak. Nah, Oh. dhuwur ki dhuwur neh. Ayo kono tombol iki nek ngendekne kok kene. Sret. Nah, Oh. Lek dhuwur nih. dhuwur kok kene. Nah, Kurang dhuwur. nek nah, Nah. dindekne kok kene. Srit. Aku jajal. Aja. Engko lek mbok pencet ora dhuwur tapi modot. Malah medeni ta iki sisi. Wong melek sabarana rimo Iya iya. Dek Niken. Dalam. Sik tak njaluk wektu mustilok. Ya. Kayak adimu wedok kayak timbalan rene kayak rene dok sini dok sini ya kamu sini nah sini dok iki leh tresno Ya. karo sampean kaya mbuh kene sini nah ini salim karo Mbak Niken alhamdulillah wis nek kene madhep rono nah jibabe benak dok amit dok jibabe benak nih nah ini iki dok tisune dipundhut tisune pundhut Tisunya Nah. diambil. Satu ya, kene satu. Penggemare akeh niken menika Pak. Ini Dok. Iki aku entuk mandat saka Nduk Niken kon nyangoni. Ya iki mikmu gon sik. Kene korekmu ndi korek lho. Korek. Aduh apa iki aku jan radong aku is. Apa neh iki ya. Aku ki nek nyangoni iki karo bocah mesti ora usah dadak nyuwun sapa iki lho wis go korek lho. Oh, ya lancang nyapa jane iki. Tak sangoni iki sangu kok Mbak Niken. Aja disawang tisune tapi kingko iso dadi sangumu. Purun nggih? Nah, kene goceki, Nduk. Oh sulap ceritane. Apa neh iki? Wah, jan Mas. Dasemu dadi tukang sulap barang jadi. Dadi Wong ki sing cerdas sithik ngono ora. sampean saja yang mau tinggal aku tadi badut ulang tahun sampean. Ora, makasih. Bilang Mbak Niken, makasih Mbak Niken. Ayo, ini. Iya, sama-sama. Nih, makasih Mbak Niken. Yo. Makasih Mbak Nika. Oke, Sama-sama. saya kenal sah. Kowe iso ngene iki iso kowe. Iso nyangoni. Lah terima tisu tadi dhuwit aku ndengi dhuwit dadi beras. Bangsane kejeblok. Yo karek terus nih, wis kengko tak dumi neh ngono. Endang, Ya. ninggal katresnan to, Nduk? Enggak. Oke, Ya, siap. ninggalkan tresna. Ya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Yo, campur sari itu. Sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ijabahi sangat pandanganmu bali bisa kumpul kaya tuing muni.
Bandung. Majeng linting jeng lho kancane karo Mbak Niken Salindri. Siap. Ah, iki kuatah sanget sing nyuwun lagon tur kathah sing do request supaya Mbak Niken duet karo Mas Ardi. Nggih sak gaduk-gadukipun mangke. Lah monggo nek kula niku namung derek karo bocah-bocah kuwi kok. Siap. Ya kene Mas Ardi. Yo kene. Ayo sobat musik Mas. Yo. Iki sing sempat viral ning TikTok beberapa tahun ini, Mas. Ya nek kaya aku ki wis tuwa ya mek karek Restoni wae. Padha karo aku ya ngono. Karepe bocah-bocah monggo ngono. Wis pokoke aja anulah tetep dibuat yang bener-bener baik. Ya. Kok kaya Om. Ayo. Kamu ya sama Adi. Iya. Ngono. Kamu yang mesra, Dik. Ayo coba Cak Bagus. Lek nuwun sewu Mas Klitik. Nggih, dawuh. Nek Mas Adi iki bocahe pancen menengan, ora sugih swara. Penak. Dhe bojo kok meneng iki penak. Kok iso? Lah piye padu malah keturun dhewe. Ya. Aja guyu-guyu wae. Mati Miken nggih. Gandengke ben rada iso romantis e. Pun iki. Heeh. Apa? Pun. Salam, Om Gluduk. Dalem. Ya, wis pokoke bengi iki lakone ijol-ijolan mik. Ya. Kok kaya ana batasan-batasan sing ora kepenak ngopo to, Nduk? Apa? Biasa wae yang care gitu loh sama calon kekasih iki ngono kuwi. Calon kekasih kok ya ngerti-ngerti urusane bocah iki. Aku ki ngerti anggar bocah iki kok ming getu wae dolanan HP mingkin kono video call iki.
Lah wong bocah ki ning kono sampean kene. Bocah. Awakmu pidukuran karo bapakmu ngono lho. Sama tak delok ya ternyata ya gak gelem madhep rene. Malu-malu kucing. Sama dia malu-malu kucing iki berdua iki mesti ada gejala-gejala usus buntu. Hubungan. Coba le Cak Bagus, tapi. Tembangipun duet nggih, Pak. Nggih. Coba jajaran sik. Sing rada sing anu lho le. Wong ana sing gagah ngono lho, Di. Contohna nduk kuwi nduk. Masalah, kok malah ngenak ngene tok iki. Niken Salindri iki kepiye-kepiye bocah iki penuh dengan perhatian. Kowe iki wong lanang iki kudu melindungi dadi ketok gagahmu ngono. Surprise. Ora nek kowe wong lanang sebagai wong dhuwur, wong wedok sebagai sing selalu diberi kejutan lho. Nah, kaya bojoku lho lho. Mbok wis surprise. Tak wae kejutan. Apa, Mas? Oh, pas turu to roke tak lebone mercon. Kaget aku. Ayo mlebu rumah sakit, langsung madul. Ayo, saya gundul. Ya. Ayo gandengan tangan Mas Adit, ayo. Mas Ardi, halo. Kita menyanyikan lagu. Sik. Wong karo wong wedok ki aja basa. Lho, wong wedok lek mbok basani sok kala nlunjak. Kok iki sing jual mahal lho, Di. Masalah. Dip, bisa. Basa iki bahasa. Kowe ngerti ra? Kita itu putra bangsa Indonesia. Siap. Hei. Ayo, Sarah. Mau iki jan ngisin-ngisin ya. Oh iya wong wedok. Sini, sampean sini, Dip. Sini. Wong lanang kluluh-kluluh Mas. Model musik nem malah kaya kena kencing manis. Ono rono lho Le, kok iso. Siap. Madhep ngarep. Sing gagah to Didi. Ngene kok mbok jak to Mas. Mbok dicolne mondol lak ya apik. Siap. Was, nah ngono lho. Gagah. Hormat. Tegak. Niken. Hormat. Tegak. Nah, ngono lho, sebenarnya aku ikut Duduk tengah. Aku berang lah. Ya. Aku melu iki, Pak. Kita ini menuju Indonesia cemas. Nah. Emas. Berdaulat, bersatu, masyarakat sejahtera, Indonesia bersatu. Oke. Ayo coba. Cok. Duduk. Oke. Siap. Oi. Loh. Lah wong Adip krungu lho. Adip, siap. Istirahat di tempat. Tegak. Ayo. Duduk. Siap. Duduk. Oi. Kok ora krungu iki? Lah lambe Hadap kanan. Gerak, Adip. Niki, hadap kiri. Gerak. Maju satu langkah. Yo, sing lanang kaya les. Laporan. Yo. Lapor di. Lapor. Ya Allah. Ngawil mari gitu. Sini. Yo, ngene kayak seragam. Lapor. Tidak ada wanita yang aku cintai kecuali kamu sayang. Nah, ngono. Sampean Niken jawab. Teruskan. Siap laksanakan. Nah, ngono lho. Kayak upacara toh. Ayo, balik. Ya. Mas. Kono sih. Siap. Hadap kanan. Lah alah. Hadap kanan iki. Kok iso Masyaallah. Ayo, maju satu langkah. Oh, Niken duduk. Hadap kanan. Nah, sip. Niken hadap kiri. Maju satu langkah. Separuh lagi. Separuh langkah. Cerit. Nah. Laporan. Lapor. Tidak ada wanita yang saya cintai hanya kamu. Iya. Laporan selesai. Nah. Niken jawab. Teruskan. Siap. Loh, nek teruskan tabrakan ngono lho. Wong teruskan kok kowe ning kono, teruskan langsung. Langsung lagu. Ayang-ayang. Oke. Ayang. Oke. Ya. Sik, coba sing lanang sik. Ya, ngerang. Kamu, Pak Joro. Mas. Ayang-ayang iki piye? Repe. Iki kelasnya luar negeri barang kaya tekok piye iki lho. Dewa. Yesus ora usah. Dewa Ruci. Dewa
Stop. Gasip. Nih, rodok mundur sik, mundur. Kurang romantis. Ini tak jeneng. Kowe iki generasi milenial lho, Nduk, kok iso. Ya namanya juga barusan. Coba ngene, nutup. Sing ketok sing aku itu. Nah, ngene kotmu lho. Nah. Sret, iki aku sampean. Nah, aku sampean. Iki Dik Niken. Dudono. Dik Niken. Mosok Niken yo gragas ngono kuwi. Kadu haus iki. Wong wedok kok angger ngokop ae lah ya ora penak kok iso. Ayo iki, wah ya seneng. Ayo jajal. Kene jajali. Dewa ning asmara kuatno ati kawula lapo tresno katang kendake. Ya, aku mau itu. Ngono lho, Dik. Ya, ayo Mas. Ayo Mas. Oh, Di. Buktikan bahwa kamu itu kuat, kamu benar-benar sayang mbak aku. Yuk. Tri, nek gak kuat nggih handrim. Handrim. Ayo jajal. Sing nyanyi aku ae. Ya, Aku piye? Sampean koyo kowe mau sing ngene-ngene ta, terus ngene, munyer ngene ta. Terus mari ngono ngene, terus mari ngene, terus mari ngono tampanono aku ya. Lah lho sing wedok wis sing wedok. Kita sing wedok setel ya. Loh, ini kan aku manut sama Ya, maaf. Wis cara. Duh, dewa ning asmara kuatna ati kawula. Angkana kula lapah tresno datang kendhat saking cepet. Iya, nang kuat ae. Lah kok sing mbok sanggo iki cilik. Mateng ane. Apa rek? Ardi. Kalau kok kena mencon mbok ngene Eti. Lho Eti. Ambune. Ki apa rek? Enak ambune ya. Gak ngono rek, ngene lho rek. Ya apa rek? Kon gak paham iku ya apa? Ayo ditulungi. Dewa ning asmara kuatno ati tresno. Balik kamu kula Loro. kecelakaan. Lah kok mikir dibu. Aku gak Kalau aku mencol kira aku mau ya ndokku sakit loh. Aku gak terima lah iki mau sing nyontoni Om Kluthuk. Jajal Om Klitik karo aku. Nggih. Sampeyan kuat menan apa ora? Ya insyaallah, Nduk. Oh ya wis tuwek delokne lho. Golekne vitamin barang. Iki delokan. Ngene iki kowe nek COD larang ngawur ae. Golekne vitamin ae, Nduk, jajal. Dewa ning asmara kuatna ati kawula. Angkana kula lapah tresno datang kendhat saking cepet. Tarewangi tapateni lairi tresno kang suci. Kasunya yen aku sliramu isih. Ngopo? Ya apa? Karo ngopo kowe? Aku mau mbok ngene. Lah terus aku junjung ngene malah isin kok. Lah nyapa? Tak junjung kene lah kok SGM natapin Mak Gadul. Aku wis tuwek Nduk isin. Yo, sikat. Tresno. Ayang-ayang. Yo. Ini sih. Matur nuwun. Nah, ya. Iki sih ana pamundhut Mas Jo. Satu kali lagi ya anggo
iso dipajuke nggon goro-goro. Dari Mas Wajar PPI lagu Gerajakan Banyuwangi dipun bawani nggih. Nah, menika wonten artanipun 750.000. Nggih. Coba aku nyuwun marang gonoku nduk niki kan generen sik. Ya, menghela napas. Ya. Siap. Ana nduk Winong, ana nduk Opa kelawan Mayang Anjarsari. Ya. Jaturi jumeneng. Nah, yo. Kene. Coba kaya ngapa? Rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Ayo ta sapa gelem melu aku malam iku golek kenalan Cahayu. Jane nyuwun dipun bawani gandeng wektune wis dalu. Langsung lalagon ya Mas ya. Siap. Nah, yo Gerajakan Banyuwangi. Nah, yo Mas Wajar kula aturaken. Yo garap gamelan plus musik. Ya. Ayo kendangi cara Banyuwanginan. Ayo. Disiapke. Yuk buka saka balungan. Ya. Datang. Sing tau sepi
Mas Kakak, Salam. season 1 sudah cakup. Season 2 nanti kita ketemu lagi. Ketemu lagi di Goro-Goro. Goro-goro. Tak perang sedelok wae ya, Mas. Oke. Persiapan. Monggo Goro-Goro. Ya. Ya, kalau sawangan mendung mentiung ana ing bumi mandura, Nduk. Ya.